jan kaya mentok dobel tenan. Kuwi Mas Victor contohnya sudah cukup jelas napa belum Mbak Yovika? Piye kurang? Sampun Hah? sampun jelas napa dereng? Kangge kula sing kados ngeten iki to Mas sing kakung ngeten iki terlalu rumit. Oh, bagi seorang wanita terlalu rumit. Nggih. Sing penangan lho to, tangane ora usah ubah, tangane Oke, langsung ngene wae. Nah, ngono to. Dicontoni alon-alon ngajari wong wedok ya alon-alon. Alon-alon Mas Victor. Ya, yuk 1 2 3. Ya, yuk. Sayang anak. Oh iya, nanti pas dangdut itu bokongnya itu diobaki. Oh iya, itu khas Banyuwangi.